Para penonton, tepuk tangan untuk Niken Salindri. Bumi langit ganjang ganjing para bekang kang pratala lindu ping pitu sahari angap kang jalan idi Awakmu nek iso suluk. Tahu kenal dalang sapa iso suluk barang ngene. Akbar, Pak. Ngaku. Ana apa, Reng? Nah, iya. Turu. Dina iki awak dhewe merdika. Wayahe awak dhewe iki suka parisuka. Wah. Ngenekne tetembangan sing kepenak. Enek bintang tamune ana Lucy Brahman. Wah. Ugi Cahya Kuntadi. Heh. Matur suwun nggih. Angel to, dalang angel to. Angel. Nggih. Iki misalkan kula Mas Petro duete kali Sindan kondang Niken Salindri parang Mas Gareng. Niken Salindri tasik pipis wau. Wah, pipis ta. Nggih. Nggih. Jenengan riyen mawon jineman Mangkupuro nggih. Weh. Aku tak sapa eneng jineman Mangkupuro. Nggih, monggo merdika mawon. Monggo, Bu. Bawa. Kula pengen ngerti swantene jenengan lek bawa. Lah mau pranyuwara kok kira Sindan bisu. Hadir di tengah kita ya kuwi bintang dari Kediri Niken Salindri. Sik saurunge nembang tak takoni, sampean sing ngejawab sapa? Pak Sis. Kang Sis Yohan. Dadi sing mbayari ya Kang Sis bakale. Pak Sis. Lah Pak Lurah modale apa berarti iki? Izin, Pak. Napa? Izin. Izin piye? Izin untuk Keramian. iya, Oh, ngono kuwi. Aku Kang Sis, sampean Kang Sis, ya toh. Mama Lucy. Mama Lucy ya Kang Sis padha ae. Sampe nak suara men to, Mbah. Mbah Sis niku mbah kula lho. Mbah Sis, oh, heeh. Nggih. Mbah Sis Wantara. Berarti sing nimbali jenengan Mbah Sis. Mbah Sis. Kula nggih Mbah Sis. Heeh. Mama Lucy nggih Mbah Sis. Heeh, terus Berarti Pak Lurah lek ra nyangoni ya kebacut, Pak. mbok menawa diwakili karo Pak Wakil Bupati iki nyangoni. Ya beda, Pak. Oh, beda. Iya, beda. Pak Lurah ndi to mau? Ngelem aku wayu tapi ra disangoni. Lho, ngene Jer Basuki mawa beya. Sampeyan lek nembang apik, njogete becik, wis to aja kuwatir. Oh. Mengko mesti diwakili karo Iya, Pak. Yu Nyamini, kuwi bojone Kang Sis Yohan, sing bakale paring tali asih marang panjenengan. Oke, karo lek Mama niku Lucy. lek niku Nggih. pasti nggih. Bener. Niku Mbah Sis sing lenggahe teng sebelahe Bu Lurah. Niku Mbah Huti Sis. Oh iya. Nggih. Nggih. Ya gandeng sing mirsani wis ngenteni sampeyan kabeh. Ya salam-salam kagem sedaya para lenggah nduk Niken Iki Salindri. ajarane napa, Pak? Hah? Sunatan. Sunatane sinten? Sunatane Pak Lurah. Ya putrane mau genah jlentrehke Muhammad Wisanggeni. Lho. Lah tapi kok sing nimbali Mbah Sis? Lho, mergane Mbah Sis kuwi wis ndaku putra Pak Lurah Wengkal dadi putrane. Dadi sing dihitanke iki padha karo putune Mbah Sis. Ngoten. Heeh. Terus sing dihitanke iki ponakane Pak Wakil Bupati, ngono kuwi. Pokoke piye carane kabeh iso dadi dulur ngono lho, Nduk. Oh iya. Ya didoakan semoga buat Mas Wisanggeni. Wisanggeni semoga menjadi anak yang soleh,
berbakti kepada kedua orang tua, sehat selalu panjang umurnya, tercapai cita-citanya, dan kagem Pak Lurah kalian Bu Lurah matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, kathah rezekine, awet leh ngomong anak putune, kalih Mbah Sis kalian Uti. Terima kasih banyak. Sudah Pak. Sampun nggih. Lho penontonnya urung didongakne penontonnya. Ya, terima kasih buat para penonton yang sudah hadir di sini maupun yang lihat di live streaming karena sudah menonton Niken beserta Pak Cahyo Kuntadi sak rombonge. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat selalu panjang umur rezeki ingkang kusik. Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan kok sak rombonge ya bakul soto napa piye? sama aja. Oh beda. Sak rombonge tegese nggawa rombong rene, lek sak rombongan tegese kancane akeh. Ngono lho, Nduk. Ya, sak rombongan mugi-mugi jenengan sedaya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah Allahumma. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kuarasan panjang umur Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta munggah kaji Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta nanggap Niken Salindri. Amin. Ah ya wis laris kaya ngono sik kurang tanggapan sampean nggih ora nggih. Lek kanggone piyayi ulang tahun lek mengucapkan piye, Nduk? Ulang tahun. Kalau ulang tahun ya happy birthday, semoga panjang umur sehat selalu, semoga panjang umur sehat selalu. Nggih, selamat ulang tahun ya. Iya. Nah, selamat ulang tahun. Kanggone wong nikah selamate piye ucapane? Sakinah mawaddah warahmah. Wah iya, selamat menempuh hidup Itu baru. baru. Lek kanggo cah sing disunatne selamate piye? Selamat menikmati. Terus? Selamat menikmati. Itu kalau dikitan itu bentuknya gimana, Pak? Wah. Itunya kok bisa dikitan itu gimana? Istilah dikitan ki diislamke ya. Nuwun sewu, nggen alat vital. Nuwun sewu kuwi kudu ngerti mergo iki agama, Nduk. Nggen pepucuke alat vital kae, kuwi iki janjane reget, itu adalah najis. Ketika tidak dihitan, tidak dipotong, itu akan menjadikan sumber penyakit dan kalau beribadah kanggone wong Islam, salat ora bisa sah mergo sik enek najise. Mula padha karo Mas Wisanggeni iki diislamke karo Pak Lurah. Mula dihitan. Oh. Berarti kalau sunat itu harus orang Islam aja. Loh, ora mung Islam, malah mbiyen ki ning Eropa, para putri, para wanita Eropa nate demo. Nuntut supaya mbuh agamane apa, piyai kakung kudu khitan. Pamrih apa? Men ora ana penyakit sing ana alat vital kuwi mau. Oh, gitu. Berarti menyelamatkan ya, Pak, dikitan itu. Menyelamatkan dan juga mengenakkan, Nduk. Piye lek ngomong ya iki? Berarti kalau seumpama kan udah dikitan, sekarang dikitan Mas Wisanggeni ya Pak. Terus jelek pamane enek regetane berarti ya dikitane. Lah lek angger reget dikitan ya entek Nduk suwi-suwi. Dadi rasa jenengan enek regetane terus di sunat. Wah, piye ya lek nerangne? Ngene Nduk, iki lho, ya wis ngene ya. Bentuke ya ngono kuwi, Pak. Iki agama lho iki ilmu lho iki. Iki dadi ngene iki ya. Berarti pucuke ijo. Apa? Pucuke ijo. Heeh, mergo bar digedhuk ning tembok sing rupane ijo ngono. Kok sik tak terangne. Iki pamane ya. Lah iki sing dikitan iki, dipotong des iki akhire kan ilang. Nah, iki ngene. Lah ngene iki kaya anu lho, kaya helm lho Nduk malian. Lah iki wis ilang. Iki sing reget iki. Upamane iki pamane go reget kena banyu, kena apa wedi apa kena apa, iki dikumbah wis resik. Oh. Ah, ngene iki sing dadi sumbere virus iki sing iki, ya. Mula iki kudu disingkirke adoh. Nah, akhirnya dadi resik, ling ibadah iso sah 100%. Oh, kalau boleh tahu Mas Wisanggeni itu kelas berapa, Pak? Lah nyuwun prisa karo Pak Lurah. Kelas pinten, Bu? Kelas 5 SD. Nah. Sudah berani dikitan. Kenapa kok gak kelas 1 SMA aja, Pak, dikitannya?
Lek kelas 1 utawa kelas 2 SMA, engko lek ngitan iki ulete ra umum. Dadi semono kuwi wis pas, ngono kuwi. Kae adikmu Brahma kae ya kelas 5, si rambu rangkung, kae si rambune ya kelas 5, ngono kuwi. Oh, rangkung mboten to, Pak. Oh, lho cara anu enek lho, gitan sing putri iki ana lho, Nduk. Diketok napa nih? Alah mbuh aku mumet dhewe to nyauri awakmu susu. Lah intine ngono kuwi dislamake. Ha mula kuwi pepucuke Ngalavita sing dikethoki jenenge kulup. Mula nang nggen wayang sosok he kulup maju lungguhmu. Piye kabarmu kulup? Kulup kuwi mesti anak utawa putu sing lanang. Nah ngono kuwi. Kulup kuwi pepucuke Ngalavita kuwi mau. Oh. Lek wedok ora kulup, kulupan. Ayo ngono kuwi. Paham? Iya. Paham. Ayo. Wis to susu lak ngerti dhewe sok nduk kowe. Wis ngerti bakale. Iya, ngono kuwi. Wong kabeh ya nglakoni, kabeh ya bakale ngayahi bangsa kaya ngono kuwi. Lah saiki minangka tandha tresna, ayo. Aku tak nyuwun iki kadang-kadangmu dulur-dulur fan beratmu mau wis meling ya kuwi saka Sanidi ya, Nduk ya. Nggih. Nah, Sanidi diwakili karo Mbak Tutut kuwi ngersakake pangkur Semarangan Niken Salindri. Ya kaya ngono kuwi. Piye siap? Siap, Pak. Oke, luar biasa. Ya, coba diaturake. Ya. Sama nyuwun pangkur Semarangan to, Mbak? Heeh. Kayak ruruh ae. Mula lek urung roh iki dudono lho. Oh, iki lho pangkur Semarangan. Wong duwe penggemar malah diseneni Niken ora. Aku lek karo penggemar kuwi basa malah kok seneni ora. Lah Mbak Tutut iki kalih kula wis pun Wis plek ya? nggih. Ah iya, aku kalih Bukesi wis plek-plek. Ayo ngono kuwi. Ayo, angger mencolot mudune plek-plek ngono kuwi ayo. Nano. Ya, Nduk, Cahayu Niken. Nah. Iki ndamel mingkar-minggur, Pak. Non? Ndamel mingkar-minggur. Manut jenengan. Mingkar-minggur. Sing los sing pundi? Mingkar-minggurin mawon nggih, Pak. Iya, mingkar-mingkur. Nah, nggih. Mingkar-mingkuring Bote pengen nonton Niken Salindri lho, aku mak teratap iso teng crunguk sirah tok ning kono to. Masyaallah, mak kowe iki anci-anci apa nduk ning kono? Kursi. Hati-hati lho ya. Hati-hati, ayo. Sing sebelahe cah cilik lanang wis sunat apa urung? Urung. Oh iya, heeh. Hati-hati ya, nek nganti kecepet disunati ning kono kowe engko. Ayo. Iki ibuke ya ning kono masalah ki sing wedok. Iya. Nonton wayang iso teng crunguk ning kono ae. Yo, iki nggen gawat ki, Nduk, tarik napas konsentrasi penuh, nada tinggi. Niken Salindri. Yo. Alon-alon, Nduk. Semono kuat wis kaya mboke wisan. Yo tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah.
Mura ya kondang larang ya semono ya kuat lho bocah ora. Eloke nganti kaya ngono. Ha iya. Wis sok lek sampean bayen sok lek duwe putra nduk ora bakal kuwatir. Rasane ya ngono kuwi. Upamane arep nglairke anggere sampean wis pangkur Semarangan, engko lair dhewe pisan. Ayo. Heeh. Terus Dek. Sinopa sinu karata mereka tarata pakartining ngelmu Nino nino. kang tumrap ning tanah Jawa Nano. agama ageming aji Luar biasa. Ya. Ya nduk, kelangenane bapakmu aturna nggih tamba kangen luwih dhisik. Iya, Pak. Ayang-ayang ya nduk ya. Nggih. Oke, sing nembang sampean walah temenanan. Nganti kaya bledek. Ya, oke. Yuk, ayang-ayang bersama Niken Salindri. Ya, yuk. Oke. Iki hampir mirip-mirip ora apa-apa lek Ardi Putih kan iki rada pramuka. Sing tandha wong lanang ki ora apa-apa, ora tek bagus-bagus nemen ki gak apa-apa. Ngene iki dipupuri priya bagus malih gulak. Ampun ngenyek niki nuwun Niki. sewu sampun dados guru lho wonten SMP. Guru SMP lho ya jenggote kaya Roma Irama. Masyaallah luar biasa Pak. Salaman karo Budi Lucy, salaman. Ale. Nggih. Oh, katur konjo. Karo Mbak Niken salaman. Ayo. Nggih. Masyaallah. Iki kok bakal viral jenenge Suken. Sulomo Niken. Ayo Suken. Suni, Pak. Suni apa? Sinten? Sulomo. Sulama Niken to, Pak. Ah, iya, iya. Suni. Dadi engko kaose ya lek gawe kaos fan club ngene, rupane kaose ireng. Sing ketok jane sing dijejer cah loro, sing ketok gara awakmu tok. Iki Dok, iki kan kamu masih muda toh, mudai Suni. Nah, siapa iki jenenge mau? Sulaya. Suklon. Dewe ku tak kopro. Suklon Sulomo. Sulomo karo Niken. Besok lek tuwek dadi sapa? Sukeura, Udu. Apa? Jaini. Kok iso jaini? Lah iya kan tuwek wis tuwek to. Iya, anek Niken dadi apa? Jenny. Jenny. Apa kuwi, Jen? Iya, Jaini Niken. Nah, sepuh ta mak Jaini. Pak Guru, selamat malam. Bagaimana perasaan panjenengan lek dicedhaki Mbak Niken? Umpama kowe dadi bojone Niken ngono piye rasamu? Kula ngadeg niku pun dredeg kok. Allah ya. Bes kapula gegeden niku lho. Tapi ra apa-apa Le, kalau di atas panggung tak muni. Di atas. Ki wayahe digawe wong loro iki gedeng. Tak mungi. Tak kandhani, Mbak. Nggih. Upama ya sok iki upama lho. Nggih, nggih. Sulomo terabi karo Niken Heeh, gitu. heeh. Sing tak bayangne anake, mendhi kulite kaya zebra cross ngono. Telek kecak kok. Kayak zebra plonteng. Tapi gak apa-apa lho, Le. Iki ning dhuwur panggung iki kemerdekaanmu. Kabeh piyai-piyai ning kono ki pengen jajar Mbak Niken. Ngene iki kesempatanmu ra apa-apa, duet los. Ya, wani ra ngrangkul Niken, dirangkul. Wani ra? Mboten. Lah apa? Mosok. Mosok ra wani.
Ora gaduk. Mboten. Kesempatan ora apa-apa ndur panggung. Aku ki lek nyawang wong lanang lek ora tekan suarane sik. Iya, coba dites coba iki. Heeh, coba. Ejale. Iya. Mas Udin. Ral. Ketoke cah cilik suarane wo mantap. Iya. Sikso, Pak. Sikso, Pak. Kersane. Yo Mas Udin, nggih ancer Mas Udin. Ayo, nggih ancer. Ayo. Yo. Jajal. Yo Mas Diasto. Oh, coba itu meneng-meneng. Oh, bae. Nah, dibojo gagah wong lanang gagah, cedak niken salindri gagah. Nah, ngadep rono. Terus nah, dirayu. Kamu kayak ondel-ondel. Gedhe tapi ra apa-apa le. Lanang tenan. Saltinge jan kaya wong wedok ya. Ya, nggih yo. Ayo. Mas Yo Udin yo. ngendi? Lho, ayo bawa pi. Nah, Sik kok kae sik. Dirayu. Ayo Mas Udin. Dirayu. Mesake pengen tampil ya serumpet ayo. oh, alah. Kadung dicekel ayo. Ayo. Ayo Mas Udin, ayo. Mas Udin. Aja didagang Mas, ayo Mas. Ayo. Ayo. Niki nggih jumeneng. Ayo jumeneng Mas Udin ayo. Mosok Aja kuwi ketoke linggo wis ngadeg kuwi pisan. Ayo, nggih. Ayo Mas. Ya, luar biasa iki. tapi kurang afdol kalau ndak vokal cowok menggandrung Mbak Niken Sarindi. Rale, ayo rale. Ngadep rono aja usah enak. Linteng sikilmu. Wis entek sabare ketok ilusi. Wong lanang iki gagah lho, kok sanding Ya, si banter Sul. Ngadep rono. Ngadep rono. Oh, cekel kowe, cekel. Ndang nyanyi. Kok usah. Wong ayu tresna. Tangane cekel. Cekel Mbak Niken. Kinarya tombo. Oh, gak aku wong gandrung wong wedok kaya mengemis. Ngene iki piye lho? Dicekel astane. Lah kowe yo ngene kaya paring-paring ae. Iya. Ayo. Langsung cek ngono lho, Sul. Langsung cek. Mesti kula, Pak. Halo, Jawa Wedi. Ini di atas panggung ya Mas ya. Totalitas kerja nyuwun sewu Mbak Niken ngono sik ora apa-apa ngadep rono. Ora wis ora bojomu wis turu. Ning dhuwur panggung los pokoke. Ayo. Ayo sampai obah nek tak gujer sikilmu. Ayo. Aku biar turu ya, Mas. ya. Nyuwun sewu Mbak Niken. Gak Saya apa-apa. Mbak Niken. Nggih, Mas. Ya kalek tanganmu ki kok. Maaf permisi mau megang tangannya Mbak Niken. Kang ngomong langsung bedel dasar bojone. Ayo, gak apa-apa nih. Wong ayu. Melek semerem. Namu kinarya tombo. Melek to melek. Susah jroning batenku. Jawab Ken. Wong bagus hantap narasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu. Ya Allah Bu Haji. Yai Le Dermawan nggih. Masya Allah, jan piyayi lek nyah-nyah kok Matur sembah kaya ngene iki lho Mas. Kados napa Ibu Haji mboten ngersakaken request lagu Bu Lurah? Lah niki wau Masih. sing Oh dikersake. niki wau, Masya Allah. Ya Walaupun Allah, ngendika saya menawi tanduk. sampun napa niki wau tembange? Nggih, lintang Lintang asmara. asmara Lintang panjenengane asmara. badhe paring sih katresnan. Oke. Nggih. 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 Kalian jenengan no. Oh nggih, foto-foto mriku mumpung pinanggih. Nggih. Mas Sis, Hmm. Nah, monggo. Nah, iki dokumentasi ya. Saben-saben awake dhewe sowan ana ing Gunung Botak Kediri kae ya sing nyponsori ya Kang Sis karo Budi Nyamini kuwi. Ya. Terima kasih. Sehat selalu Kang Sis. Nggih. Bu Lurah matur nuwun, nggih.
tansah pinaringan rahayu wilujeng ya. Antuk pengasih saka Yuwang Agung. Ya, nggih. Amin. Mangke kalajengaken gara-gara genduk niken karo Mbak Lucy. Nggih. Wis saiki iso wis balah melejit jenenge angger warung, angger stasiun terminal sing disetel Niken Salindri kabeh. Ya ngono lho kan, aku ning warung angger anu ning tanggaku setelane ya sampean. Ha iya ngono kuwi. Pak Dalang jenengane kenal kalih Niken. Lho kulino ngambungi ya ngono. Ayo Ken ngadeg Ken, coba kaya apa Ken? Iki nyantai-nyantai Ken karo kangen-kangenan. Yayi nek kaya ngono. Saya dhuwur. Kelas pira to Nduk saiki wis Nduk? Kalih, Pak. Kalih SMA ya. Nggih. Engko bar iki terus tahun ngarep terus kelas 3. Rencana kuliah nang ndi Cahyu? Teng pundi mawon? Pundi mawon? Oh iya. Lek cita-citane teng Solo, Pak. Syukur lek ning isi Solo terus jurusan pedalangan ning aja gelem diulang dosen yang jenenge Halin. Ora gelem piye? Pak Halin niku sing pundi? Mboten niku nggih sae niku luar biasa suarane apik. Hoping kula niku. Nggih hoping kula. Syukur lek ning pedalangan niku tak matur karo buka prodi karo Pak Kajur. Lek niken mlebet mriki sing nyekel kula piyambak. Dadi engko dosene aku dhewe Nduk ngono kuwi. Ngono. Terus sekolahe privat engko cah loro tok ning ruangan. Ayo ngono kuwi. Bentang masuk ngono ilmune bentang pinter ngono lho maksude. Oh ngoten, Mbak. Iya ngono kuwi. Biasane lek karo wong akeh lek kurang fokus ngono kuwi. Ngono. Engko lek kowe pengen apa mata kuliah tembang ya karo Pak Cahyo. Ngono kuwi. Engko mata kuliah metode apa iki jenenge penelitian ya karo Pak Cahyo. Engko apa jenenge kuliah babakan kritik seni engko ya karo Pak Cahyo. Terus ilmu pedalangan karo Pak Cahyo. Sabetan awake dhewe ya iso sabetan dhewe. Ha ngono kuwi. Tegese tak ajari sabetan ngono lho. Oh, nggih. Ngono kuwi. Riyen pun nate jenengan ajari to, Pak? Wis sik kelingan ra tak ajari ngene. Nggih tasik to, Pak. Syukur. Jajal aku pengen roh rene aku tak nguyuh diluk Kula sing genteni jenengan. Heeh, kene. Jenengan saestu niki. Halo, Kula dadi dalange. Dalang. Ayo. Oke, Gini. nggih. Aku malah seneng. Ya Coba. coba kaya apa. Ayo pergi. Hah? Dalang dikon pergi ora? Loh, kan sing dadi dalang aku, Pak. Ya kowe ngangge mic apa kok mic kowe? Ya mik niki to, Pak. Kuwi ra iso dingenekne kaya aku. Saged. Aku ora iso ngono ya. Piye to? Nek kan iso ora ngangge cantolan mic kok semak tablet ngono kuwi. Ayo. Kene kan. Wah, jan. Cahayu rong Kula salaman. damel niki riyen. Karo sapa ki mau rene? Kalih Mas, kalih Mbak. Oh ya, karo Mas karo Mbak. Niken Salindri, jurusan pedalangan solek. Terus wisuda ana jenenge dengan wisudawati Niken Salindri sarjana seni. Sarni. Nggih, boleh. Wah, alon-alon kan. Lah wong wedoke pancen lek ngeprak iso bantere kaya ngono mergo rene alang-alange. Ayo. Lah wong lanang iso mak tus. Iki napa, Pak? Undi-undi. Nah, Kena cempala ngono kok ya. nggih. Ngopo? Ngeleki, Pak. Oleh apa? Ayo. Ngeten iki ngethuke ping pinten, Pak? Ping 5. Dadi ngene, Nduk. Rungokno sik ya, gatekne ya. Sama. Nggih. Kula nuwun. Nggih. Ha iya. Ngono kuwi ping 5. Ping 5 Pancasila ya 5, rukun Islam ya 5. Mula dok. Dok ngono kuwi. Ah. Nggih. Bismillah. Nggih. Aja banter-banter ndak dikira dandani lawang. Lah terus lek bar ngeten iki terus pripun, Pak? Omong, lek wis dok omong kae. Oh, Wayange ngomong. Heeh, ndang. Carane nyekel cempala iki, Pak. Hah? Iki lek anek lengkae nang kene iki to. Lagi Nggih. terus dirijimu lebokno rene. Oh, Mulai nggih. pengalaman iso nyekel dhewe kowe. Oh, nggih, Pak. Ayo, ngono kuwi. Oke, siap. Saiki omong bebas. Arepe matur karo Pak Lurah Wengkal boleh, arep menyapa penonton boleh, arepe nembang dhewe ya boleh. Ngono kuwi. Suluk sik gak oleh, Pak. Iso ya suluk. Wis saged to, Pak. Wah, njajal ya apa. Ndodok riyen, Pak. Heeh no. Dok.
Suluk napa nggih, Pak? Enake, Pak? Pokoke golek suluk sing gedhi ne pokoke. Ya suluk apa arepe? Kuku sing tupa gemelun boleh. Isine kang gara-gara lho, Pak. Oh, songo kuwi, songo. Ya, oke. Isine kang gara-gara. Isine kang gara-gara. Para penonton, tepuk tangan untuk Niken Salindri. Bumi langit ganjang-ganjing. Para bekang kang pratala. Lindu ping 7 sahari. Amap kang jalan idi. Pati hambantusi. Serna larut. Terus apa malih, Pak? Katrajangkang. Katrajangkang. Goro-goro. Gara-gara. Awakmu tek iso suluk. Tau kenal dalang sapa iso suluk barang ngene. Akbar, Pak. Ngaku. Nggih mboten anu, Pak. Napa kan anu to, ayah kula kan nggih dalang to, Pak. Oh iya, Niku iya, kan iya. sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng. Oh iya, nggih. Pak Supono, Pak Degleng ora. Nggih. Dah, namine emang Pak Degleng Gonto Supono kok. Lah ya aja Pak Degleng tokno aja, Pak Gondo Supono alias Degleng ngono, nggih. Ngono ya omong. Petruk ya omong karo Petruke Gareng. pundi niki Petruk? Heh? Iki Petruk Gareng Bagong. Kudu. Iki menduan iki gedang goreng kaya. Sing cilik iki Gareng kae, dhuwur Petruk iki Edi. Ah iya ya. Nah, Bagong. Nah, yo. Gong. Ana apa, Reng? Nah, iya. Dina iki awak dhewe merdika. Wayahe awak dhewe iki suka parisuka. Wah. Ngenekne tetembangan sing kepenak. Enek bintang tamune ana Lucy Brahman. Wah. Ugi Cahya Kuntadi. Hei. Aku ki gurune dalang ora melu-melu. Ya ora iso, Pak. Ning kene dalange aku. Jenengan ten mriko, Pak. Hah? Jenengan ten mriko. Wegah aku nang kono. Aja. Jenengan manut kula napa mboten? Kula Enggak. dalange lho niki. Aku manut sing nanggap ya aku. Kowe ora ngerti aku ibar diprotes karo wong pirang-pirang. Dateng napa? Apa kurang sugih, apa kurang kondang, apa omahe kurang gedhe, dalang dadak ngadeg barang. Bar kuwi ora wani ngadeg aku. Sing tukang ngedekne Bu Gesi kuwi lho. Ngetekne napa, Pak? Ngedekne cempala kuwi lho sing muni kuwi lho. Ayo, yo. Terus omong apa? Nggih. Niki kan kula dados dalang. Kula nyuwun tetembangan mawon sing halus-halus riyen. Nah. Niki kersane di nyanyekne di tembangne kalih Sinten? Bulusi. Wah. Nggih, monggo Bulusi diaturaken. Lek mau nyeluk ora Niki. penak iso bulusi lho. Bulusi ora bulusi ora. Saanane, Pak. Oh iya weh, manut saiki. Monggo Bulus. Piye anakmu piye iki, Bu? Ajan bocah merojol kok ngendi iki barang-barang. Jumeneng, Bu. Nah. Nggih. Alah, jumeneng barang. Nggih, Nake. Niki enten yatra kedap. Enten Kae. titipan yatra. Wih, ngisor rokok iki lho anek. Nah, niki. Niki. Niki kenapa nih? Niki titipan saking Ki Cahya Kuntadi damel anu jenengan kenembang wau. Oh, nggih, Mas Nggih. Petro. Sing halus-halus riyen nggih, Bu. Kula nyuwun anu, Lek alus sih lungguh. tapi kula njaluke jumeneng. Oh, junemeng. Ya. Jan. Iki yatrane Bu Bulusi, Bulus. Jan terang. Ngono iki jan lho. Suwira ketemu mangan ngalem ya njaluk kon dulang. Jan kok cah cilik tenan. Kok angel men ra iso, Mas. Mas lho adalah. Apa? Tak Nah, temani. kuwi.
Wis kene. Matur suwun nggih. Angel to, dalang angel to. Angel. Nggih. Iki misalkan kula Mas Petro duete kali Sindan kondang niken salindri parang Mas Gareng. Niken salindri tasik pipis wau. Wah, pipis ta. Nggih. Nggih. Jenengan riyen mawon jineman Mangkupurel nggih. Weh, Aku tak sapa eneng jineman Mangkupura. Nggih, monggo merdika mawon. Monggo, Bu. Bawa. Kula pengen ngerti swanten jenengan lek bawa. Lah mau pranyuwara mbok kira sinden bisu. Wau, Nggih, Mas Gareng, Mas Petro. Bu iki. Oh iya, Bu. Heeh. Bu. Bugar. Kok bugar? Bugareng kok. Nggih, Bu Gareng, Bu Pet, kalih Bugong. Nggih. Niki Bawi. Nggih, Bawi. Damel Bawi. Nggih, Bawi. Nggih. Mbak Banyuwangen lah aku dadi penonton usul. Banyuwangen. Penyumping ki ora melok ngomong lho, Pak. Sapa omong penyumping kuwi panggang ngabani ae. Mancing ngono lho maksude ora. Ayo, Bu. Monggo. Nggih. Nggih, kula. Terus request mirengake, nggih. Banyuwangi Mas Petro, nggih. Mambiat mek. Yo, sindene bawa ngombe kopi. Enak men. Pakane akeh ya, Pak. oh iya sajene komplit kuwi. Betah jenengan mriki. Heeh, iku turah akeh tak go mulih. Ayo. Mambiat mayat Belambiangan. Dalang kocok. Ngene iki sindenmu pre langsung lara stroke lo mulih kok iso. Semangat, Bu. Lek ngeprak buanter tenan lek pas iki. Buanter kayak presiden. Kupingku nganti nying ngono lho. Ayo. Sinden umur 85 bar digetak dalang kok langsung melakune ngene. Disare mawon nggih, Bu. Nggih. Sewu. Lah niki semangat 45. Semakin malam harus semakin semangat, Bu. Oh. Nggih, Bu, kula dereng budak, Bu. Ya. Ayo, Bu, monggo. Nggih, mengke Asuwa. Hehehe, kok asu arane suarane. Mboten damel suarane. Duet nggih, Bu. Mboten pun jenengan mawon, monggo. Mas Nopal, kendangane nggih, Mas, sing penak. Nggih. Cakno. Suarane gendeng. Sebu. Iki wayang kituke napa mboten, Pak? Kituke napa mboten? Wis pokoke sak tutuke liyane iki wis to, bebas. Oke. Iki tambah-tambahan, Ibu. Oh iya. Iki kok kaya pelawak. Ki mung sing duet karo awakmu Lintang Asmara mau lho. Bu nyuwun pangapunten Bu Dalang. Niki niku kan lagune Banyuwangi Genjlengan. Lah niki kedaden wonten sing jenggleng. Oh nggih, kula jengleng Mas Petro. keng mriki. Keng mriki napa Keng mriki lho, alah. Napa lanang tenan? Niki keng Oh, mriki. oh, nggih, mboten apa. Nggih. Monggo. Gendeng belambiangan nyaram biai jenengan apa Bu? Nuswantara Gareng langsung vertigo. Semangat. Dahange kusuk. Lanjut. Bianyu wah
engko dalange celuthak ora. Gareng areng nguyuhi dalang. Ayo. Pak Toling kok diuyuhi ora entuk. Pak Toling kok diuyuhi. Nggih. Lar lan kita ala sangkar. Ayo Mas. Hei lar lan kita ala sangkar. Nake-nake. Wes ketoke suwi-suwi wayangku ajur tenan musuh iki. Lah los Pak, los. Lagi wis kanggo awakmu wis bebas yo wis kono ora. Niki mboten genten Mas Bagong sing jenggleng. Bagonge turu. Bagong tangekno to, Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Oke. Bagongnya masa bindeng ngono. Pilek lagi ya. Bagonge separuh sumbing. Mak Bagong mak ning jenggleng. Apa nek? Lah separuh sumbing iki piye? Suarane piye? Piye-piye? Nyemeng no. Iki nyemeng oh ini. Nyemeng nyemaknya nyo. Ya. Ya ayo muluk nih. Ayo. Ido. Ayo nyui. Aku nek nuwi ora enak-enak lho. Wingi mongoke ngonyang nyemang ngono. Nyemang yang apik banyu mangeng ngono. Lah iya kuwi sumbing jejer Ngamartana piye lho kaya. Adikku ni ngono wae opo. Niki nyanyine nggih mindeng. Ora nganggo. Hang kalimya balabiangan. Hei, belambangan Bagong deh. Enak-enak belambangan, ger. Mumbul Gong. Ndolot. Siap. Ya mlebu kotak, Pak. Hah? Mlebu kotak. Heeh, mlebu kathok. Kok malih mari mboten miteng? Iki iki mau sing ngomong Petruk ae. Sing bindeng Bagong iki mau. Lanjutin apa, Bu? Terus Lanjutin apa? niki dereng sampe. Tasik tenos. Oh, nggih. Monggo. Bagong yo iso nyanyi. Piye monggo suarane Bagong ya napa? Lilike miye lilike? Anu belambangan. Non berarti ngrusak lagu ngono kuwi. Ayo. Lah ya kan ngladeni Bagong iki ya. Ora Bagong tak pateni. Gumyalare Taman Sari Nuswantara.